tuku donat nang Kalimantan. Terus? Tetap semangat kanggo masa depan kita ya. Okay. Iya, Mas. Jamu karo ciyu, yo. Aku tetap cinta padamu. Lelelelah. Aku wis biasa ngadepi mulut-mulut buaya. Rokno, Mas. Ora dik yakin. Piye? Sejatine iki aku tetep sayang karo awakmu. Tenan, terus go. Aku wis tetep pokoke di ati ngono pokoke. Rasane teman-teman. Di ati mrongos. Ayo pacot.